Ni apa jenenge kuwi protes karo dalang, ngono malah suwi ndang del ndang kondang ngono kuwi. Ya nek kula nggih protes no, Pak. Lah ngopo? Ya bayarannya tambahin no, Pak. Kowe iki lho, apa ki jenenge kelingan apa ora jaman cilikamu mbiyen rung iso apa-apa ngono tak jak. Pengalamanmu akeh melu Madangkara, ngono mbok aja ngrembug kaya ngono kuwi. Lah terus jenengan nek kan protes. Ya protes yang positif aja ngrembug dhuwit saru ngono. Lah contone napa nek positif? Ngono kowe ngrembug dhuwit malah penonton ngerti lah kowe nang kene tak kei sithik malah ngerti kabeh. Sowan wonten mriki pramila dalu menika matur nuwun ingkang tanpa upami anggenipun panjenengan ngawontenaken upacara adat inggih menika apitan. Mugi-mugi tansah pikantuk keselamatan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sedaya kemawon warga masyarakat Bulusan khususipun mriki tansah pinaringan lancar rezekinipun. Amin. Dipun paringi sehat awakipun. Rezeki lancar lan napa niku nggih priyayi-priyayi ingkang nyambut damel napa mawon lancar. Ingkang dados pengusaha usahanipun lancar. Amin. Ingkang dados guru mugi-mugi enggal mundhak belanjanipun. Ingkang dados tukang tambal ban mugi-mugi kathah ban meledos. Dongamu keri dhewe kok elek men. Lah mau jane sampai apik lho sampean kira. Loh Pak Dalang, tambal ban niku bagian dari napa nggih? Keselamatan dan kenyamanan pengendara di jalan. Oh, kan iya. ngoten. Dadi tetep didongake ngoten. Ngono ya. Kan kathah teng pinggir-pinggir dalan mriku. Nggih, tur ya kuwi penting, kuwi pancen penting. Nggih, ingkang ping kalih Pak Dalang. Nggih. Kula wau transit wonten dalemipun Pak Aziz ya Allah. Pak Aziz menika kentun berdua kali Ibu. Putra-putranipun sampun mapan. Alhamdulillah wau Pak Aziz nalika kula kalih jenengan dugi wonten dalem disepun sumanggaaken hidangan banyu mili. Monggo Bu Kesi, monggo Pak Dalang dipun dahar, dipun napa nggih unjuk-unjukanipun. Padahal durung enek apa-apa lho, Pak. Padahal durung enek apa-apa saking gupuhe nampa tekane awake dhewe. Ning bar kuwi Bakso dugi. Bakso pirang-pirang mangkok aku mau ndobel loro. Terus bar niku enten senengan kula niku lho, iwak napa jenenge? Mangut. Ah, menyang pun kesupen nggih Bu Aziz, kula bungkus tunggal kotak mawon. Ah iya pancen enake kaya ngono. Tur Enak, pedese lah ku iya. Enak tenan. Matur nuwun Bu Aziz direwangi masak dhewe. Pokoke niki sinden-sinden sedaya kedang kraosaken masakan kula Pak Cahya. Wo nggih, sinden rampung oleh dandan langsung tak giring nang daleme Pak Aziz supaya ngerahapi masakane Bu Aziz. Matur nuwun Bu Aziz. Luar biasa. Iki lho Bu Kesi sampean dikersakake. Mbok menawa iki nggih tamba kangen karo nggih nostalgia Pangkur Semarangan. Kuwi. Nggih. Tapi mugi-mugi tasik kuat nggih Pak Dalang. Mergane sakniki nggih pun sampun tuwek. Anake pun papat. Jadi mengki lek ngeden ngoten swantene mboten kuat nggih nyuwun ngapunten nggih. Ha iya. Ora masalah di ngapura. Iya. Ora maidu. Ha iya. Dumateng para sepuh, pini sepuh niku bapak-bapak, ibu-ibu ingkang wonten ngajeng. Mpun ngantuk lho Bu. Mpun kondur yen lho mengke nggih. Pripun Pak Dalang? Hah? Pripun? Ha nggih, monggo dipun wiwiti niku lho dawane Pangkur Semarangan. Ya. Kudu rada gemi, dawa tenan lakone. Ah iya, Monggo. Mingkar mingkureng angkara Iki nguji nang kene iki. Ayo Bu, saya kuat ora? Iya. Sin
Alhamdulillah, sih kuat, sih rusak. Iya. Pancen swara kopen ning kaya ngono kuwi ya, Mak. Sing ngono kuwi. Pancen ya dijaga tenan mangan sak mangan ya ngati-ati. Iya. Wae buncine wong nyuwara kaya Bukesi anggere siji ora mangan es, loro ora kakean lanangan, aman kuwi ae. Ora bakal wong dhek setya karo aku kok. Ayo. Oh ya ora mungkin yen aku kakean lanangan. Ora mungkin. Lah iya. Lek sampean mbuh. Ya ora, ade padha tobaté kok ya. Ya. Ngene iki. Ngene iki kan biyen ngene iki ya ngene iki. Lakon. Sinukarata Ne mereh kratarata pakartine ngelmu tembang menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Haji Daryono saking Klecorejo Mejayan ya kepareng monitor streaming. Ugi Bapak Dwijo matur nuwun. Nggih, nggih. Kalian iki mangke Pak Suradi ngersake sesideman. Oh ya beres wae. Lanjut riyen, Bu. Kang tumrap neng tanah Jawa No. agama agemeng ngaji Ugi menika sugeng dalu, sugeng pentas Pak Cahyo sak rombongan. Mugi sedaya tansah sehat selalu lan laris tanggapanipun. Amin. Mangke wanci limbukan kula nyuwun lagu nggih. Ingkang nyekar genduk umi. Nggih. Matur nuwun saking pandemen wayang Sairan wonten ing Palangkaraya. Oh nggih, siap. Bu menika karo nglangi karo ngombe ana sing ngersakake ya kuwi Setya Tuhu Sidoasih. Oh iya. Iki dibajutke langgame Sidoasih. Men iso kecakup. Ya, Monggo Bu Kesi langgamipun Sidoasih. Dados. aku kang setya Assalamualaikum Bapak Surati. Sing cemeng niki, sing niku pun kesel niku nggih. Ya, nggih. Supaya Waalaikumsalam Mas Yoyo. Mas Cahyo. Nggih. Temu kangen menika. Dalem Temu kangen. Lah nggih, reoni niki. Reoni Mas Yoyo. Nggih. Ning kula mengacungi jempol kepada panitia lho, sangat luar biasa. Nggih. Ing atasipun menika suasana perkotaan ning tidak mengurangi semangat panitia untuk terus melestarikan budaya wayang dalam rangka apitan. Tepuk tangan untuk panitia. Tepuk tangan, nggih, tepuk tangan. Niki memang katon sukses Mas Yoyo. Sukses dalam artian dalangipun nggih, dalang kondang mboten ngujiwani. Bagus, wicaksana, cerdas, Murah. Oh ya ora ngono Mas. Murah kan mergane sedulur wae, seduluran. Nggih. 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 Lah, wonten ing dalu punika kula pingine kalih sedulur wedok Mbak Kesi menika sesediman. Oh, boleh. Kula namung napa nggih, nggih. bawa kemawon mangke
dipun lajengaken sejaman dipun dawaken tayub boten kersane nggih dipirsani para pamirsa pandemen menika Oh, nggih sae sanget siap. Bu Kesi, aja leren sik. Ayo. Sing dikersakne Pak Suradi. Ya Mbak Kesi yo, ya kene yo kangen. Ijol bakso karo mangut mau lho. Lah, Pak Suradi nyuwun sewu. nggih, pripun? Lah sing pesinden nasi nem-nem kenyis-kenyis saya. Oh, niku Habibah nggih. Kula kok malah nasi. Nggih. Nggih. Dindingane sepinten nggih nika? Ah, tapi Mas Dar. Nggih. Nggih. Iki kudune kok catetan nak sampai pleset ya wis. Mboten napa-napa nggih. Oh, ngoten nggih. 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 Diabani nggih. Nah, ngoten niku. Wiwitane Jos suarane kaya Raden Gatotkaca. Andere sang peke Sae Pak, sae. Priya bagus. priya bagus kang olah budaya Suarane apik, piyayine gagah gedhe dhuwur. Amin. Lembah manah. Wah, aku paling seneng bareng jenengan ngasta mik no mau sing tengen mau lho Pak sing sae. Nah, asta tengen wah akike kok. Akike niki. Khusus Akike kagem Mas Lahyo. Ah, nggih. Amin nggih. Jos. Soan menyang kutha gedhe bendara terus kang selendang kuning kang saking ukir swara kurang permono ing wasisan Pak Suradi jenengan prisa niki sesideman sing ngripta sinten? Mbah Sukron Suwondo. Dados piyai Mbulusan ampun kalah kali Pak Joko Warsito. Oh. Tahun ngajeng Mbah Sukron mriki. Nggih to. Pun to mangke kula nyangke murah-murah nggih. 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 Penggemare Mbah Sukron teng mriku kathah nggih Pak nggih. Oh, kathah. Nggih ngono niku. Terus Anu ngrung-rung marang bendara ngungruk. Ya Sulistya pijer ngincangake alis terus Nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Suradi para kadang. matur sembah nuwun. Luar biasa, Pak. Nggih, nggih. Jenengan kok sampai gua bias to, Pak? Keringetnya sak grontol-grontol. Grogi Mas. Walah, Yakin. niki daerah jenengan piyambak kok nuwun Pak Suradi lan sedaya para panitia ingkang sampun ngrengkuh dumateng kula sak kanca. Ah, luar biasa. Hebat tenan. Ya, Niki lho enek apa rena-rena. Aku malah kaya bakul sopi COD gimana. Iya. Nah iya to.
Sik. Sugeng dalu Ki Cahya, niki kula Dimas saking Tampo Mas nggih. Tampo Mas. Kirim salam kagem sedulur kula nyuwun lagu setunggal ninggal katresnan angka kalih gelo angka 3 wisa tresno. Ayo berbisa iki, ayo. Ini ada titipan kado buat Umi, Winong dan juga Birgita. Wah. Dipilih sing nom-nom. Tuh mbok kala-kalana Mbak Tuti, Mbak Lia, Bu Kesi ngono ya. Iki tur didhawuhi kon bukane ya jar ki jar. Oh iya, bukake sik. Heh? Oh, kon ngelungke sisan. Siap, nggih. Sik. Nah. Ya, ati kok ora penak iki. Apa iki? Oh, kok kira ngapusi, kok kira tak delikne iki. Umi iki. Nah. Oh. Ultraman. Karo Silver Queen. Wah. Oh, lumayan lho ngene iki. Tak kira mung isine iki jajane panitia kok. Nyo iki, Om. Nah. Nggih, matur nuwun sapa ki mau? Sapa matur nuwun sik, Om. Terima kasih Mas Dimas. Semoga Pundi piyayene? Oh, jenengan Mas Allah. Niku sing riyen nyukani foto niku lho, Pak. Non? Sing riyen nyukani foto pas ten Semarang. Alah. Ten RRI. Kula dongakne pun rabi dereng. Mugi-mugi pikantuk rabi bojo sing sinden, bergas, suarane apik. Amin. Ayu lahir batin. Amin. Ning galak. Ora, wis pancen iki penggemar. Birgita tak suwek sik. Suwek sik. Nadyan to Birgita ya mbok wis suwek korong nek tak suweke nek. Oh. Sama beda dana denda. Ya. Padha. Sami sedaya to. Mboten enten mercone, mboten enten. Wah iki. Gambare lho kaya Winong tenan iki. Oh, rambutnya dibang. Malah tutik. Wah, jan. Dadi dalang saiki kudu iso apa-apa. Mbukake iki. Nah, ora tak seksekke, ndak dikira tak delikke. Untuk Winong iki 1 Ultramil, 2 Silver Queen dan juga Power Magic. Tegese ultra karo coklat kuwi power iki kekuatanmu untuk nyinden ngono lho. Ayo Nong, matur nuwun. Karo Birgita, karo Mas Dimas iki. Matur nuwun sanget Mas Dimas. Jenengan kula caosi Manise. anu hadiah salaman kalih 3 niki. Mriki salaman sik, mung pethuk lho. Ini salaman sik, ya penggemar kok. Nggih, niku kalih. Matur nuwun Mas. Pak kula wonten pantun. Piye pantun nggih sapa? Tuku jongkas, tuku tahu. Mas Dimas, I love you. Wah. Nganti sik. Iki pantun kabeh iki. Umi anu apa iki? Winong sik, Winong. Oh, paringi Winong sik. Iwak emas nih pinggir kali. Mas Dimas ganteng sekali. Gedek-gedek. Ngerti-ngerti katake teles ning kok. Sik, Mas, iki Umi urung, Umi. Nggih, yo. Mas Dimas, rezekine banyu mili. Miki iki ireng dicaoske sik. Ayo, sik Mas, kuwi nyekel mik sik. Piye responmu kepada mosok telu kok rabi kabeh, ora to? Ayo, piye tanggapan sampean? Tanggapanmu piye? Grogi. Grogi ini aja nyekeli kuwi to. Grogi yo didekep ora lek mabur ora. Kaya duwe-duwe dhewe ora. Grogi. Seneng kalih sinden to? Sebabnya napa kok seneng sinden? Suarane merdu. Lho aku dalang penggirong suarane yo merdu.
Kok sinden sebabe napa? Ayo. Sinden. Wedok. Wedok. Cita-citane njing rabi kalih napa? Rabi kalih napa? Kula nek rabine milih kalih sinden. Sinden. Oh iya. Upamane kon milih salah siji niki lek sing mangkadu telu. Antarane Umi, Winong kalian Birgita. Iya, tampil cantik, tampil cantik. Siapa Mas? Sampean upama milih sing ndi? Siji ya. Milih sing tengah. Oh. Iya. Oh, golek sing padha lemune dadi babuk-babuk kuwi. Nang kaya ngono dipilih nang ya. Wah, nang sok tak wayangane nang sok nang. Ayo. Iya luar biasa Mas Dimas. Mas Genjik, matur nuwun Mas Genjik. Elok. Kanca-kanca sedaya upami wonten ingkang rawuh saking Undip utawi saking UNES, matur nuwun. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu. Kula Bapak Haji Subari. Perum Citra Raya Tangerang. Nyuwun lagu Caping Gunung. Weye. Pak Dalang request dari panitia Sri Huning Sraginan kalian Podang Kuning. Nggih. Saking panitia atas nama Bapak Santoso. Ya, nggih. Yo, Winong dan juga bersama Mbak Birgita. Yo. Apa sih iki? Kino. Saka panitia sih. Nah. Sri Huning. Ayo. Yo, berdiri berdua. Ayo. Loh, mboten disepoti to Pak Dalang? Hah? Mboten disepoti. Lho kene kono. Ya kula ya pengen lho Pak Dalang. Alah, aleman ndak ngodak kulino. Ya wis mlaku dhewe. Engko wis teko omah cepotono dhewe. Lah ya sumuk ah. Lah iya sumuk. Pancen hawa sing nyenengke ning ngene iki maning ngene iki kendek ben. Napa sumuk? Oh. Ya sumuk ning penuh dengan semangat membara ngono kuwi. Harus. Kuwi. Piye? Awakmu Bir nonton situasi malam hari ini? Lho. Nggih, luar biasa penontonnya di dusun apa Pak Dalang? Bulusan. Bulusan. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, mugi-mugi ingkang jawab salam kula nggih Bapak Ibu, rezekine kathah, bisnisipun lancar. Mugi-mugi masyarakate guyub tur rukun nggih, Pak. Amin. Nah, ngono kuwi apik. Anggere sinden iki kendel omong wani apa jenenge kuwi protes karo dalang, ngono malah suwi ndang del ndang kondang ngono kuwi. Ya nek kula nggih protes nek Pak. Lah ngopo? Ya bayarannya tambahin no, Pak. Kowe iki lho, apa ki jenenge kelingan apa ora jaman cilikamu mbiyen rung iso apa-apa ngene takjak. Pengalamanmu akeh melu madang karang, ngono mbok aja ngrembug kaya ngono kuwi. Lah terus jenengan nek kan protes. Ya protes sing positif aja ngrembug dhuwit saru ngono. Lah contone napa nek positif? Ngene ngrembug dhuwit malah penonton ngerti lek kowe nang kene tak kei sithik malah ngerti kabeh. Ayo ngono kuwi. Winong, aduh. Aduh, semoga samawa sama Mas Dimas ya. Nggih. Kok samawa? Lah kowe sing dipilih ana. Dipilih awakmu samawa piye ora. Cocok pancen ya. Ngono kuwi. Piye Nong? Ada kata-kata apresiasi? Nggih, saestu menika. Apane sing sae? Saya sedaya, Pak. Kowe sinden apalne wah sae lek ra ngono ya wah luar biasa. Takoke luar biasa piye? Embuh ora ya. Guyub rukun, kompak, kondusif ngono ya. Nggih, leres. Mas Eno, Mas Setyo. Kok Mas Eno? Mas Eno. Denane Mas Setyo. Ambek nyawang aku ben tambah manis. Iya. Ya. Sabar ya, Mbak Tut. Manis. Ini pembeduknya ora kaya tum. Napa Pak Dalang? Anggere bang-bang witan semangaten merian. Ayo. Yo pangkure, sama awakmu Bir. Ayo Bir. Loh, napa lho Pak? Wah, anu ya Sri Uning ya. Wah. Kok pangkur to Pak? Oh iya anu Asmarandono. Ayo, lali aku. Sinebut pahlawan
nano putra Kanjeng siro baleni Pak. Putra Kanjeng sirah lawe. Ayo nong, apamu? Ayo. Yo apa? Guyu Mas Sabut. Apa? Mas bocor kuwi Mas. Tadi. Mas Udin ngapa? Mas bobot Pak. Iki lho, bocor Pak, bocor iki lho. Iya. Kuwi jawane protes mergo suwi ra metu lakon bobot pinayungan. Nang. Nang. Nonano bebelo wiratmo ya kembali ke Birgita. tan wurung sri huning gugur Winong dadi musti kaneng tuba Sri Huning diaturke sepisan langgam kedua seragenke. Oke, siap. Mangga, Birgita dhisik. Dados. Sri Huning Mas Matur nuwun. Jogete nembange kompak iki cah loro. Pancen kuwi teman akrab kuwi. Ayo. Menika ugi nuwun sewu saking kadang kula sepuh Mas Yadi Dalang Suruh Semarang kepareng monitor Kuntadi Channel. Nggih, matur sembah nuwun, salam hormat Kang Mas. Ya, ugi saking nggih, asalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Sahyo Wilujeng Dalu nderek monitor, semoga sukses selalu. Saking Bapak Kliwon Kepala Desa Sambidur Sragen. Nggih. Mbah nuwun. Sugeng dalu Mas Cahyo dari panitia request langgam Nyidro Asmoro. Wah nggih. Saking Bapak Joko Warsito. Pangapunten Kang Mas Cahyo nyuwun gending ubulah-ubulah Blambangan. Apa iki? Umbul-umbul lho. Blambangan kalajengaken kesucian hati. Nggih. Umbul-umbul umbulah-umbulah ora. Iya, Sik tak selani dhisik. Ya, iki mergo pamundhute pepunden Pak Joko Warsito. Nggih. Tik tutik ya sing baku upama ora umbul-umbul Blambangan iso sing penting Banyuwangen. Nah, iso. Pilihno dhewe pokoke nuansa Banyuwangi nggih minangkani pamundhute Pak Joko Warsito. Ya. Jadi pilihan dhewe sing ndi sing apa. Nah. Nyuwun pangapunten mbok menawi pamundhutipun Pak Joko menika kanca-kanca dereng gladen, dereng latihan. Nanti apa, Dik? Gerajakan? Oke, nggih.
Gerajakan Banyuwangi oleh Mbak Tri Hastuti Retnowati dari Ngawi. Oke. Langsung kemawon co, yo diaturake Gerajakan Banyuwangi katur Bapak Joko Warsito. Dados. Woi. Pengiram-iram tuh ti, bareng deh bokonge megal-megal terus nekorane kipas angin, wah apik masuk angin biasanya kok bokong lak metu malah mlebu yang ini. Ah elok tenan iki. Nyuwun pangapunten Pak Joko Warsito, kepeksa kalian kula lan kanca-kanca dipun gantos ingkang baken nuansa Banyuwangi. Ah iya, apa-apa. Sapa ngerti iso karo Pak Joko diboyong meneh ning Slogoima awake dhewe latihan umbulah-umbulah ayo. Umbul-umbul blambangan. Ya. Saking Umi Mania iki menawi kepareng wingi wonten Ponorogo sampun dipun launching nggih. Langgam aboting katresnan. Nggih. Supados langkung viral, Mbok Cobi Pak Dalang dipun tembangaken melih. Oh nggih, siap. Nggih. Ya. Matur nuwun. Ya Nah, dadi manut saran masukan Ibu Kesi, pertama iki klasik, terus panas-panas ditutup klasik meneh. Yo berdiri Nah, iki karya Mbah Sukron Suwondo sing insyaallah iki engko bakal iso viral. Mergo ya lagune kepenak, cakepane iki menggelitik. Oh apa? Tenan. Piyayi kene akeh to pandemen karya-karya tembange Mbah Sukron kaya Sri Wuning Sesideman. Lah iki ana muncul anyar meneh ya kuwi aboting katresnan. Ya, sing nembangke putune Mbah Wondo. Ya diaturake dibawani luwih dhisik. Ayo Semarandana. Aboting katresnan. Jarawaning Sulestyang warani Wroh kepyaring jagat raya hayumu mong lahir wae Hapsari soteng iwang endra Hapsari sutaning Hyang Indra iki Supraba. Ayo. Jaba lan jero beda kalong alit mangsa Codot. Terus kok pedhot talining tresna ayo ya Nduk